Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa sing tak tresnani, sakderengipun kegiatan DWT, monggo sesarengan ndedonga marang Gusti Ingkang Maha Kuwasa, diniati golek ilmu, diniati ibadah supaya awake dhewe oleh ilmu yo oleh ganjaran. Ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak, ndedonga kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, amin ya rabbal alamin. Para siswa, saiki awake dhewe arep ngrembak materi SMA kelas 1 semester kalih ngenani babagan cerita wayang. Jadi perlu dimangerteni yen wektu iki cerita wayang iku ora mung sumebar ing tanah Jawa wae, ning malah sampun sumebar ana ing mancanegara. Nah, umume sing wis populer utawa misuwur cerita wayang kuwi sumbere saka India. Ya kuwi dijupukake saka kitab Ramayana kalian kitab Mahabharata. Nanging sawise tekan Nusantara utawa Nuswantara, critane wis akeh sing diowahi utawa dikubah mergo dijupukake karo adat budaya Jawa. Nah, tuladhane yen miturut versi India, tokoh utawa paraga sing jenengan Drupadi kuwi duwe bojo 5, yaiku kabeh Pandhawa. Nanging yen versi Jawa, Drupadi niku namung dadi bojone pambarepe Pandhawa, yaiku Yudhistira. Kenging menapa kok diowahi? Jalaran adat istiadat Jawa mligine sakwise Islam mlebu ing tanah Jawa ora entuk wong wedok duweni bojo luwih saka 1, apa maneh 5. Wah, piye kuwi engko? Kaping pindhone, miturut versi Jawa dilebokake utawa dilebatake paraga utawa tokoh Punakawan, yakuwi Semar, Gareng, Petruk, Bagong minangka abdi utawa minangka pengasuhe Pandhawa 5. Lan uga isih akeh maneh tuladha liyane kayata gamane Werkudara, gamane Gatotkaca lan sapiturute. Miturut para ahli sejarah, ana beda pendapat utawa pamanggih ngenani sapa sing ngarang kitab Mahabharata. Ning ing pirang-pirang sumber ngandhakake utawa ngandharake yen kitab Mahabharata kuwi dikarang dening Begawan Abiyasa saka India. Jadi ringkes cerita Mahabharata tersebut nyeritakake pasulayan utawa konflik antarane Pandhawa kalian Kurawa. Nah, Pandhawa. Sapa kuwi Pandhawa? Ya kuwi sing anak mbarep jenenge Yudhistira, Werkudara lan Arjuna. Kuwi anak saka Pandhu kalian Kunti. Dene saka Pandhu kalian Matrim duwe anak kembar ya kuwi Nakula lan Sadewa. Saiki Kurawa kalian Pandhawa kuwi tunggal simbah, sedulur tunggal simbah. Yen Pandhawa cacahe ana 5, yen Kurawa cacahe ana 100. Ramane jenenge Drestarastra, ibune jenenge Gendari. Terus anak mbarep jenenge Duryudana, kaping 2 Dursasana, kaping 3 Kartamarma lan adi liyane. Pokoke nganti gunggunge utawa jumlahe wonten 100. Iku mau kurang luwih deskripsi ngenani kitab Mahabharata. Saiki kitab Ramayana. Kitab Ramayana yaiku sawijining cerita epos karangan Walmiki sing nyritakake Rama utawa raja kerajaan Kosala kalian garwane yaiku Dewi Sinta utawa biasa disebut
Dewi Sita. Para siswa sing tak tresnani, katerangan-katerangan ingkang jangkep ngenani babagan kitab Mahabharata kalian Ramayana saged dipirsani ana ing sumber-sumber liyane ya. Para siswa, yen ngomongke babagan cerita mesti ora adoh awake bakal ngrembak babagan unsur-unsur sing bangun ana ing salebeting cerita. Ya kuwi tema, paraga utawa tokoh lan watak paraga, lajeng alur, sudut pandang, latar karo amanat. Tema. Apa kuwi tema kuwi? Tema kuwi ya kuwi punderaning perkara utawa yen basa Indonesiane pokok permasalahan cerita. Lajeng paraga lan watak paraga. Ya kuwi gegayutane utawa hubungane karo sapa wae sing diceritakake ganep karo watake. Ya, iso duwe watak bijaksana, sabar, galak, judes lan sapanunggalane. Saiki plot utawa alur. Ya kuwi gegayutan karo lakune cerita. Yen ceritane maju, ya diarani alur maju. Yen ceritane kok mundur utawa mbahas utawa ngrembug babagan sing biyen-biyen, ya diarani alur mundur. Yen ceritane campuran iso maju kadang yo mundur maju maneh, iku berarti diarani alure campuran. Saiki sudut pandang. Apa kuwi sudut pandang? Ya kuwi kalungguhan utawa kedudukan pengarang sakjroning cerita. Bisa dadi wong kapisan yen pangarang kuwi nyeritake aku ing sawijining cerita, utawa dadi paraga kang nyeritake dheweke ing cerita, utawa biasa disebut sudut pandang wong kaping 3. Lajeng unsur intrinsik salajenge ya kuwi latar utawa setting. Iku ngrembak babagan papan kedadian, terus wektu kedadian, lajeng swasana. Iso swasana susah, iso bunga lan liya-liyane. Terus sing terakhir amanat. Apa kuwi amanat? Ya kuwi ulangan utawa tuntunan utawa nasihat sing bisa dicukuk utawa bisa dituladani saka isine cerita kasebut. Para siswa, saiki awake dhewe arep ngrembak babagan lakon ing pagelaran wayang. Akeh lakon-lakon sing lumrah utawa sing biasa dilakonake ana ing pagelaran wayang kalian dalang. Ya kuwi salah sawijine lakon Bima Bungkus. Ya kuwi lakon sing nyeritakake kedadian nalika Bima lair. Nah, ayo saiki gatekno cerita iki. Bima Bungkus. Saisine negara Astina bela sungkawa awit putrane Prabu Pandu lan Dewi Kunti lair kanthi wujud kang ora lumrah, yaiku kanthi kahanan bungkus. Sawetara ibune Bungkus, Dewi Kunti sing kudune bungah nampa kanugrahan putra, mung bisa pasrah marang keparenge Gusti nalika nyipati kahanan kang kaya mengkono. Ora ana senjata kang bisa tumama mencah wujuding bungkus. Pirang-pirang pambudidaya kanggo ngluwari panandhange bungkus ora ana sing kasil. Semono uga para Kurawa sing dipandhegani Kurupati kang melu budidaya mencah bungkus senajan tujuane beda, yaiku kanggo nyirnakake jabang bayi uga ora kuwawa merantasi. Wusanane ana wangsite dewa kang ditampa dening Prabu Pandu kang nelake supaya bayi bungkus dibuang ing alas. Wusanane
Prabu Pandu mutusake bungkus dibuang menyang alas Krendo Wahono. Nah, dadi ceritane Bima kuwi nalika lair bungkuse ora iso dipecah. Lair kahanane utawa kondisine kuwi isi ana ketuban sing ora iso dipecah. Nganggo senjata apa wae ora iso dipecah. Nganti etok-etok pihak Kurawa kuwi arep nulungi arep buka bungkuse. Senajan asline tujuane yo arep mateni sisan. Banjur ana wangsit saka dewa sing ngandhakake yen Bima kuwi kon buang ana ing alas sing jenenge alas Krendo Wahono. Sawise pirang-pirang taun ana alas, kanyatan ora nuduhake tondo-tondo bungkus luar saka panandange. Kahanan kang kaya mengkono yakti ndadekake prihatin para sanak sedulur kalebu adine bungkus, yaiku Permati. Maneka pambudidaya ditindakake dening Permati utawa Janaka kanggo aweh pitulungan. Salah sijine kanthi nyuwun pitutuh marang eyange Resi Abiyasa kang mapan ing Wukir Retawu. Marang Permati utawa Janaka, Resi Abiyasa ngendika menawa bungkus kuwi lagi nglakoni karmane kang ing tembe bakal dadi satriya utama lan bakal oleh apa kang sinebut wayu jati. Dening Resi Abiyasa, Permati dijaluk supaya ora nguwatirake bungkus lan kabeh kaajab tansah nyuwun ana ngersane Gusti kang Maha Agung murih kahanane enggal luar. Entuk dawuh kang kaya mengkono, bungah rasane Permati tumuli enggal pamit bali menyang Astina. Nah, dadi ceritane wis pirang-pirang taun dibuang ana ing alas nganti Permati nganti Janaka kuwi lair. Bima durung bisa ucul, durung iso pecah saka bungkus kasebut. Banjur Permati utawa Janaka kuwi nyuwun tulung nyuwun pitutuh karo eyange sing jenenge Resi Abiyasa. Banjur Permati utawa Janaka kuwi dipeseni dening eyange Abiyasa yen ora usah kuwatir. Pancen Bima kuwi lagi nglakoni lelakon kang kaya mengkono, somben bakale dadi wong sing utama sing ampuh. Sawise oleh dawuh saka eyang kemau, banjur Permati utawa Janaka wis anteng, wis bungah rasane, lajeng pamit bali menyang negarane ya kuwi negara Astina utawa Astinapura. Sawetara iku ing Kahyangan Suralaya, Bathara Guru nimbali putrane kang wujud gajah yaiku Gajah Sena tumuli kedhawuhan kinen mecah si bungkus murih bisa dadi sejatining manungsa. Sang guru uga ngutus Dewi Umayi supaya ngladi kawruh babagan kautaman marang si bungkus sing entuk dawuh enggal tumandang. Dewi Umayi peparing piwulang marang si bungkus lan paring busana arupa cawat, bang bintulu abang, ireng, kuning, putih, pupuk, sumping, gelang, porong lan kuku Pancanaka. Sawetara iku Gajah Sena kanthi kekuatane mbudidaya mbuka bungkus. Ananging pecahing bungkus malah ndadekake bayi ngamuk amarga rumangsa dilarani. Dredah ora bisa diendani maneh, kalorone gelut nganti wusanane Gajah Sena tumekeng pati. Elokeng lelakon, saksirnane Gajah Sena, sukma lan kekuatane manjing ing badane si bayi bungkus. Nguningane kadadian kuwi, kamituwaning Dewa Bathara Narada tumurun menyang Arcapada mrepeki si jabang bayi. Bayi bungkus miterang marang Bathara Narada.
aku iki sapa? Perkencong-perkencong warudoyong, ngger, sira kuwi sejatine putra kang kaloro ratu ing Astina, Prabu Pandhu Dewanata. Sira lair awujud bungkus lan kersaning dewa sira kudu dadi satriya utama. Sineksen jagat saisine sira tak paringi tetenger Bratasena ya. Mangkono dawuh saka Bathara Narada. Diwasane Bratasena dadi satriya gagah prakoso, sekti mandraguna. Kasatriyane yaiku ing Jodipati. Ing sawijining wektu, Bratasena katekan Raja Tasikmadu kang njaluk sraya kanggo nyirnakake Raja Raseksa, Prabu Kala Dahana lan Patihe Kala Bantala, Kala Maruta lan Kala Ranu. Kanthi kasektene, Bratasena sembodo ngalahake para raseksa kasebut. Sabanjure kekuatan raseksa mau manjing ing badane Bratasena, yaiku kekuatan geni, banyu, bumi lan angin. Ing tembe Bratasena kang uga kekasih Raden Werkudara ya Raden Bimasena mapan ing kasatriyan Jodipati. Nah, sakwise si Bima bungkus kuwi rampung anggone nglakoni lelakone ing langit utawa ing kayangan kuwi ana sawijining dewa ya kuwi Bathara Guru nimbali anake sing wujude gajah. Jenenge Gajasena. Gajah kuwi dikon mudhun ana ing bumi kon mecah si bungkus. Kon mecah bungkuse si Bima. Saliyane kuwi Bathara Guru uga ngutus Dewi Umayi kon maringi piwulang, kon maringi gaman macem-macem arupa cawat, arupa kuku, gelang, sumping lan liya-liyane supaya Bima kuwi duwe kekuatan sing ampuh. Banjur sanalika Gajasena kuwi ngidaki si bungkus utawa si Bima bungkus supaya bungkusi pecah. Nanging kadadean kuwi gawe salah paham antarane Bima kalian Gajasena. Dikirani Bima, Gajasena kuwi arep nglarani, arep ngidaki marang si Bima bungkus. Wusanane dredah ora bisa diendani, loro-lorone gelut nganti wusanane utawa akhire Gajasena kuwi mati. Sawise Gajasena kuwi mati, banjur kekuatan Gajasena kuwi mlebu ana ing badane si bungkus. Sawise kadadean kasebut, banjur Dewa Bathara Narada mudhun nemoni si bayi bungkus kasebut ya kuwi Bima. Bima diparingi pangerten yen kowe kuwi sejatine anak kaping pindho saka Prabu Pandhu Dewanata. Jeng dening Dewa Bathara Narada, bayi bungkus kuwi diparingi jejuluk ya kuwi Bratasena. Bratasena dadi wong sing gagah prakoso sing sekti mandraguna. Sawijining dina Bratasena utawa si Bima kuwi ditekani Raja Tasikmadu kang njaluk tulung kanggo mateni Raja Raseksa, Prabu Kala Dahana lan Patihe Kala Bantala, Kala Maruta lan Kala Ranu. Kanthi kesaktene Bima kasebut, akhire raseksa kabeh mau dipateni dening Bima. Banjur kekuatan-kekuatane raseksa mau mlebu manjing ana ing awake Bima, ya kuwi kekuatan geni, bumi, banyu lan angin. Saengga Bima dadi Raden Werkudara sing gagah prakoso.